Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi munawwirul qulub. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin fatikul ghuyub wa ala alihi wa sahbihi ahlil qurub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi tawakkalna 'ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Hasbunallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. An-nazafatu minal iman. Liridha'illahi ta'ala wa li syafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati Syekhina Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani Sultanul Awliya'illah wa khususan ila hadarati Syekhina Al-Mukarram hadaratu Syekh Bahya Haji Abdurrahman Tegarrejo wa usulihi wa furu'ihi wa khususan ila hadarati Bapak Komaidi Ibu Kustiyah. Syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jamaah ingkang minulya, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek sedaya kaum muslimin muslimat mukminin wal mukminat, kala wau kula dipun gawi kalian adik kula suul adab kita nek kiai kok didikte engko kon guyon lha nek guyon jenenge ora ngaji, nek ngaji ora guyon, nek guyon kuwi jenenge kang kirun ngoten nggih. Lah nek ngaji niku nek guyon terus piye mboten saged. Para jamaah ingkang minulya, kala wau donganipun nggih sampun. Mosok aku ndonga nek bola-bali ndonga. Bola-bali ndonga malaikat kesel ngunggahne donga panjenengan sami iki mengke. Pun sing ndonga Kiai saking Tegarrejo mawon kala wau cekap dene mangke saterusipun dadi dongani dhewe-dhewe kalian bapak-bapakipun bapak-bapak ngoten mawon. Para jamaah ingkang minulya, kala wau kula aturaken ngendikanipun Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an-nadzafatu minal iman. Niku an-nadzafatu minal iman niku kuncine sakinah mawaddah warahmah. Ngoten. Kuncine sakinah mawaddah warahmah niku an-nadzafatu minal iman. Niku pun dicontokne kalian Hadarus Syekh Mbah Kiai Haji Abdurrahman Tegarrejo. Pusat peradaban Islam niku ke daerah mriki nggih namung Mbah Kiai Haji Abdurrahman. Mula sampun ngantos kula panjenengan sami kesupen dumateng Hadarus Syekh Mbah Kiai Haji Abdurrahman ing dalem samubarangipun, ing dalem tata carane ngatur keluarga, ing dalem tata carane didik putra lan liya-liyane niku sampun dipun warai pun diajari kalian Mbah Kiai Haji Abdurrahman. Carane golek rezeki lan liya-liyane niku sedaya pun diatur. Dadi nek munggah ngasek teko hadis Nabi niku keduawan keduwuren. Sebab derek Mbah Abdurrahman niku artine pun derek Kanjeng Nabi. Al ulama warasatul anbiya. Derek bahasan Mbah Abdurrahman niku ngilmune musasal ila Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti bener ora usah ragu-ragu. Mula kula nyuwun dari putra wayah termasuk kula ngian, kula nggih putra wayah termasuk Gus Ridho niku Kiai Tegarrejo barang niku nggih termasuk mriki Mas Bambang barang kuwi ya termasuk kabeh sing teng mriki niki mun ngantos ninggalne apa sing pun diajarne dening Mbah Kiai Haji Abdurrahman. Sebab Mbah Abdurrahman nggih ngendika ngrungokno ben krungu apa dawuhe Mbah Abdurrahman dirungokne ben krungu. Lah carane ngrungokne piye? Ngelesih-ngelesih
apa dawuh-dawuhe apa pesen-pesen lan wasiat-wasiat saking Mbah Kyai Haji Ngabdurrahman. Mula ngrungokno ben krungu. Lah niki ngrungokne ben krungu niku kudu eneng sing nerange, kudu eneng sing napa niku nerusne piye amrih ben iso krungu. Mula kudu digoleki apa wasiat-wasiate, apa dawuh-dawuhe. Nek pun ngoten awake dhewe niki dipun dawuhi karo Mbah Abdurrahman gatekno ben ngerti. Sakwise awake dhewe niki ngrungokne ben krungu terus gatekne. Apa dawuhe digatekne diangen-angen ben ngerti. Ben ngerti. Nek wis ngerti terus pripun diterusne melih. Nerokno ben memper nerokne maring dawuhe Mbah Abdurrahman, nerokne maring tingkah lakune Mbah Abdurrahman, nerokne ing dalem kehidupane Mbah Abdurrahman, ing dalem ibadahe, ing dalem didik putrane, ing dalem sedayanipun bermasyarakatipun lan liya-liyane, oleh golek rezeki lan liya-liyane niku kudu padha karo Mbah Abdurrahman. Sampune ngoten, aja ngasih leren isih diterusne melih. Nek empun niku terus aja terus padha nerusno ben ora pedhot. Nerusne dawuh-dawuhe, nerusne khaliah-khaliahe Mbah Haji Ngabdurrahman kajenge mboten pedhot ben terus dados sampai teko benjing dinten kiamat. Pramila para jamaah sedaya putra-putra wayah termasuk masyarakat ingkang wonten mriki khususipun wonten daerah Magetan niki umumipun lan daerah Semen khususipun niki aja ngasih nglirwakaken dumateng dawuh-dawuhipun Mbah Kyai Haji Ngabdurrahman. Mbah Kyai Ngabdurrahman niku maringi contoh niki sewenehing cerita. Ning jenenge cerita niku ya eneng gesehe redaksi nanging karepe niku padha. Kula mireng jaman semanten Mbah Abdurrahman niku saderenge gelar sarengat munggahe tarekat dugi hakikat niku Mbah Abdurrahman niku sing dienggo ilmu kanuragane kangge musuhi kangge napa gelar Islam ingkang pertama wonten mriki niki gunane waroke. Nalika semanten Mbah Nyai Putri Ngabdurrahman niku nggarbini putri niku lahir Mbah wonten ing Matsari saking Mbah Nyai Muhammad Sulaiman wonten Matsari niku Mbah Ngabdurrahman jaman semanten ngudi waroke kangge pertama kali gelar Islam teng mriki mula sak turun-turune niku warok kabeh digdaya kabeh. Nomor loro nipun sampune ngoten Mbah Abdurrahman niku gelar sarengat marai carane wudu, carane salat, kaifiah salat lan liya-liyane. Nalika niku Mbah Nyai Abdurrahman garbini putri inggih menika Mbah Nyai Muhammad Ilyas manggen wonten ing Takeran. Menika lajeng Takeran niku bagian sarengatipun. Angka 3 nerusaken nalika semanten niku diparakne tarekat munggahipun dumugi hakikat. Mbah nalika semanten Mbah Nyai Ngabdurrahman
niku gelar tarekat hakikat. Lair Mbah Nyai Harjo Besari, wali putri Tegalrejo. Ingkang terakhir niku Mbah Joyo Besari, niku nalika semanten Mbah Ngabdurrahman Natapraja ngatur organisasi cara mbok bilih makaten. Niku lair Mbah Joyo Besari niku Mbah kula Mbah Canggah dadi lurah Semen pertama. Akhirnya sak turun-turune niku ndelalah ya dadi pamong kabeh. Ya dadi pamong, dadi pegawai negeri, dadi dan sebagainya. Termasuk kula nggih lumayan. Kula niki nggih oleh kiyaine sangka Mbah Ilyas, ya oleh hakikate sangka Mbah Nyai, oleh Nataprajane sangka Mbah Ngabdurrahman. Saking Mbah Joyo Besari. Mbah Joyo Besari kagungan putra namine Mbah Ano Besari Lurah Semen kedua, mudhun dumugi kula niki. Niki nggih pelajaran para jamaah. Mula sing namine tiyang sepah niku aja ngasi ora ndongakne dumateng putra. Aja ngasi ora ndongakne dumateng putra. Putra kudu didongakne. Sebab sing namine wong tuwa niku Gusti Allah katon. Gusti Allah katon wong tuwa niku. Kados dene sing pun dicontokne Mbah Ngabdurrahman wau. Sedaya niku terwujud. Mula Tegalrejo bagian hakikate. Sentakeran bagian saringate. Mbah Joyo Besari bagian Nataprajane. Sing Matsari Mbah Muhammad Sulaiman bagian waroke. Mula kagungan putra aja ngasih. Putra niku dilokne sing ora sing ngasih melampaui batas. Senajan pembelinge kaya apa, putra niku aja diarani sing ora-ora. Oh, kelakuanmu kaya kirek umpamane. Niku mengke lare niku nggih dadi kirek. Gaene jegok nang prapatan. Bengak-bengok nang prapatan ora gelem sapa masjid ngoten. Pramila dipun didik ingkang sae. Mumpun dicontokne kalian Mbah Kyai Haji Ngabdurrahman. Putra aja ngasih dilokne, aja ngasih dilokne dipadakne karo kewan, engko nek dadi kewan tenan. Mula senajan kaya piye putra niku kudu dilem sing apik, didongakne sing apik. Mure supados dados putra nggih putra ingkang sae, putra ingkang manfaat kanggo lingkungane, putra manfaat ingkang kangge donya lan akhirate. Khairun nas anfa'uhum linnas. Saapi-apike manusa niku manusa sing manfaat kanggo tiyang sanes. Mbah Ngabdurrahman niku manfaat sanget kangge sedaya lingkungan mriki. Iso nyelametne donya sampe lan akhirate. Mula awake dhewe pun ngantos kesupen. Pramila saking putra-putra zuriyah saking Mbah Ngabdurrahman ugi dumateng masyarakat mriki sampun ngantos lali dumateng pesantren Tegalrejo. Mergo niku panggonane ulama. Lamun lali dumateng pesantren Tegalrejo, lali dumateng ulama niku akibate niku ingkang mikul awake dhewe. Ngendikane Kanjeng Nabi, sayati ngala umati zamanun yafiruna minal ulama'i wal fuqaha'i wayab tarihi mumul salah subhaliyatin ulaha yarfa'allahul barokata min kasbihim wasaniyatu yusallatu alaih sultanan zoliman wasali satu yahrujuna minat dunya bighairi imanin. Bakal teko suwijining zaman ing ngatasé umatku. Kula panjenengan sami niki umat Muhammad. Ya firuna minal ulama wal fuqaha. Padha mlayu saka ulama lan fuqaha. Ora mlayu nyedheki ning mlayu ngedoi.
kon yang pesantren wis padha ora gelem kon mondokne anake padha wegah. Tapi nek wis jengkel yang anake agi diparakne nang pesantren. Tenggen kula nggih ngoten padha mawon. Dadi nek ning daftar tenggen kula niki sakjane anak kula niki ngeten. Sik nek sakjane eneng sakjane mesti eneng nanginge. Nanginge apa? Ngoten niku wali sawak. Calon wali santri niku mesti pengingis ngoten. Dadi aja mung dienggo pondok pesantren iki aja mung dienggo alternatif. Di sekolah neng SMA 1 ora klebu, SMA 2 ora klebu. Neng didila kewe jekekne pondok niku ngenyek dumateng para ulama. Kudune pondok niku kudu nomor 1. Sebab pondok niku pelajarane luwih akeh timbang pelajaran umum. Tapi jenengan teng pondok Tegalrejo niku mawon. Saliyane pelajaran wonten madrasah, isih diwulang neh neng pondok, isih diwulang neh neng masjid. Mandiri teng mriku umbah-umbah dhewe, ngliwet dhewe lan liya-liyane. Bergaul sesama teman saged sae. Jadi belajar bermasyarakat, iso ngerteni karakter saben-saben wong siji lan sijine belajare nggih teng pondok niku. Lan kiai sak ustate niku nek teng pondok tanggung jawabe mulai bar subuh teko bar subuh neh. Bar subuh teko bar subuh neh. Beda karo ora ning pondok. Senajan to ning aliyah, senajan to ning sanawiyah niku nek ora ning pondok. Guru niku tanggung jawabe yen santri utawa siswa kuwi mung manggon sing jerone pager sekolahan, pager madrasah. Nek wis metu saka pager madrasah wis dudu tanggung jawabe guru. Arep nulungur sampai teko mbuh jam pira niku wis ora ngerti. Ditekoni wong tuane jam 09.00 bengi kok agi mulih tondo omonge ada tugas saka sekolahan, tugas saking madrasah. Rusak. Pramila ingkang namine pondok pesantren niku kubu pertahanan bangsa dan kubu pertahanan Islam. Diawasi 24 jam. Diawasi 24 jam. Pramila monggo putra-putra niku diparakne teng pondok, diparakne teng pesantren. Sebab nek ora diparakne teng pesantren niku lari melayu sangka ulama. Nek wis melayu sangka ulama faya kalimu wa salatu baliyatin. Gusti Allah ngedrop grojok grujukne galak jumlahe 3. Siji yarfa Allahul barakata min hasbihim, dijabut barokah rezekine, dijabut barokah usahane, ora bakal manfaat nandur paring tukule utang BRI remuk. Sebab napa? Ilang barokahe. Sebab napa? Sebab umat Muhammad wis ora gatekne nang para ulama, ora gatekne nang dalem-daleme ulama, wujute sing manggon wonten pondok-pondok pesantren. Nyata sakniki. Mula wong ya rumpet kabeh. Rumpet uteke sumpet atine. Sebab napa? Adoh karo ulama. Putra-putrane ora ning siji parakne ning pondok-pondok pesantren. Pondok pesantren malah didadekne alternatif kedua, ketiga sampai keempat. Utawa alternatif sakbare pirang-pirang alternatif yang lain. Niku ngenyek dumateng ulama, ngenyek dumateng pesantren. Ngenyek yang ulama berarti ngenyek yang Kanjeng Nabi. Sebab napa? Al ulama warasatul anbiya. Ping pindhone yusallatu alaihim sultanan zaliman, dikuasakan kepada umat Muhammad penguasa yang zalim. Lamun umat Muhammad niku wis ora gelem gatekne pesantren, ora gelem mondokne putra-putrane,
yang kuyung yang pesantren, yang pondok-pondok pesantren kuwi adoh karo ulama, mula dikuasakan kepada mereka tiang-tiang niku penguasa sing dolim, penguasa sing ora gatekne maring awake dhewe. Niku senes salah penguasa tapi salah awake dhewe sebab ngendikane Kanjeng Nabi kados ngoten ingkang saged kula aturaken. Mula nek eneng pejabat korupsi barang ki aja diseneni, mergo salahe rakyate, salahe kula panjenengan sami umat Muhammad niki ora gelem gatekne pesantren. Pesantren di nomerne 17 ora pati digatekne. Kayaknya pesantren kan jadi apa? Ya jadi uang, masa jadi wedhus. Nah orang pesantren iso uga jadi wedhus. Mergo apa? Pesantren iku didik menungso supaya jadi menungso. Bisa taat dumateng tiyang sepahipun, ngabekti dumateng nusa bangsa negarinipun, takwa dumateng pangeranipun Allah Subhanahu wa taala. Saterusipun yusallatu lah rujuna minad dunya bi ghairi imanin, metu saka donya tanpa iman, naudzubillah menggalik. Niki ponise Kanjeng Nabi diparingi peringatan pertama, ora berkah rezekine, nandur pari nandur melon tukul BRI ne, usaha tukul bang titile, ora karuan. Peringatan pertama ora gelem gatekne. Peringatan yang kedua yusallatu alal sultanan dzaliman kala wau, dikuasakan penguasa sing zalim isih mau malah nyelokne maring penguasane. Niku sing salah senes penguasane, ning salah umat Muhammad, malah nyalahne wong liya. Orang gatekne ora gelem cedhek yang ulama, ora gelem yang pesantren, ora gelem mondok. Peringatan terakhir niki minangka ponisipun inggih menika yahrujuna minad dunya bi ghairi imanin, metu saka ngalam donya artosipun mati niku tanpa iman. Pramila para jamaah niki ingkang saged kula aturaken, boten kathah kula matur, mugi-mugi kemawon sedaya ingkang kula aturaken niki manfaat kangge kula lan panjenengan sami, sehingga panjenengan iso ngudharasa lan iso napa niku ngrungokne ben krungu, gatekne ben ngerti, nerusne ben ora pedhot, ngetutne ben ora keblasuk. Niku mawon mugi-mugi manfaat tumrap kula panjenengan sami, sehingga ada perubahan ing dalem angen-angen kula panjenengan sami kangge parehipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah sedaya keluarga menika saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara wa fil masyayyikhina wa satihina wa muallimina wa mursyidina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Allahumma pujiakum amuji isine jagat pakujati panjang nyawa disuwun slameting donya slameting akhir. Yahu Allah yahu Allah yahu Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya mananu zal ihsan qad ngamakula khalaiki manuhu sir eling sejatining rasa sir rasa sejatining sun nyun kabul panuwun kita, nyun kabul niat kita, nyun kabul sejo kita. Yahu ya hak bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.